Assalamualaikum sedulur kabeh. Kanggo awake dhewe, krungu jeneng sing mung sak tembung utawa sak suku kata kuwi wis biasa. Contone kayata Sumarni, Supar, Kartini, Sudartini, Sarminto, Soekarno, Soeharto, Sukandar, Paijo, Darmono, Darsono, Sukarjo, Suparti, Ngaina, Sudarmanto, Sudarmaji, Sutejo lan sak panunggalane. Ning kanggo wong-wong sing urip ning tlatah donya liyane, menawa iki dianggep rada aneh. Jeneng Indonesia khususnya Jawa beda karo jenenge wong barat. Jeneng barat paling ora kasusun saka rong tembung minimal 2 kata. Nama depan lan nama belakang. Nama belakang iki uga disebut surname utawa family name. Contohnya James Bond. And Mr. Bond. James Bond. Masalah jeneng tanpa nama keluarga ning mburi iki asline ya ora kedadian ning Jawa tok ya. Suku liyane ning Indonesia uga ana sing ora nganggo last name utawa marga kayata Sunda. Senajan luwih dawa ning akeh sing ora nganggo nama keluarga kayata Eman Sulaiman, Asep Surasep, Lilis Gimelis, Bahar Subagar, kuwi Sunda. Betawi kayake juga ora nganggo. Nanging suku-suku liyane uga ana sing nganggo malah wajib nganggo jeneng keluarga kayata Marga Batak, Siregar, Harahap, Hasibuan, Huta Barat, Huta Galung, Huta Pea, Lubis, Nainggolan, Nababan, Napitupulu, Nasution, Panggabean, Panjaitan, Sarumpait, Sitompul, akeh pokoke. Nah, babagan iki sakbenere ora dadi masalah mergo pancen negara ora majibno rakyate nganggo jeneng keluarga. Dadi ora melanggar hukum. Ning dadi masalah nalika awakmu daftar ning platform utawa website online kayata Facebook wae lah contone. Ning kono awakmu kudu ngisi nama depan dan nama belakang. Mbok isi ngawur apa jujur sing penting ora oleh kosong. Masalah liyane uga katon yen awakmu ngurus paspor utawa arep budal kaji utawa umroh misale. Jare wong-wong sing wis tau ngulon, paling ora awakmu kudu duwe jeneng telung tembung utawa telung suku kata. Contone yen awakmu jenenge Sukardi, mula mburine kudu mbok tulis jeneng bapakmu lan mbahmu ben iso genep 3. Nah, video iki arep bahas pitakonan piye sejarahe lan kenapa wong Jawa kok ora nganggo jeneng marga utawa jeneng keluarga. Iki minangka opini lan analisis pribadi ya. Dadi yen ana sing ora setuju ora usah sungkan tulis wae ning komentar. Monggo disimak bareng-bareng. Sebab sing pisanan yaiku budaya lan kepentingan. Terkait jeneng, wong Jawa zaman dhisik kuwi kebagi marang 3 golongan sosial. 1 golongan priyayi, 2 golongan kiai, lan 3 golongan abangan. Sing pisanan priyayi. Golongan priyayi biasane kayata tuan tanah lan turunan ningrat. Keluarga ningrat jelas duwe kepentingan nganggo jeneng keluarga kanggo nerusno sistem tahta. Dene keluarga tuan tanah duwe kepentingan mertahanno jeneng marga utawa klan kanggo gampangno pelacakan kepemilikan ing atase aset properti lan tanah. Mergo jaman dhisik durung ana BPN utawa kantor agraria, mula jeneng keluarga gampangno administrasi kanggo ngurutno hak lan tanah waris. Nanging golongan priyayi iki jumlahe kalah akeh dibandingno golongan abangan, mula ora akeh wong Jawa sing nganggo jeneng keluarga. Golongan abangan zaman dhisik rata-rata profesine yaiku tani lan dagang. Wong tani karo wong dagang iku ora patek duwe kepentingan karo identitas trah. Mula ning Jawa zaman dhisik meski ora kabeh, rata-rata pancen ora nganggo jeneng keluarga ning burine. Kaya jeneng bapak ibuku dhewe lan mbah-mbahku mung sak tembung tok. Saka kene awakmu iso ngerti nek aku saka golongan abangan. Nah, beda maneh karo golongan kiai. Senajan uga ora nganggo jeneng keluarga, nanging biasane mburine ana bin yen lanang lan binti yen wedok. Kayata Sungep bin Abdullah utawa Maimunah binti Supangat. Ning ana uga sing nganggo langsung ning mburi jenenge kayata Abdurrahman Wahid. Abdurrahman Wahid putrane Mbah Wahid Hasyim. Ana Wahide ning mburine lan Mbah Wahid Hasyim putrane Mbah Hasyim Asy'ari. Dadi kesimpulane akeh jeneng Jawa sing ora nganggo jeneng keluarga, ning uga ana sing nganggo khususe golongan priyayi. Kaya mantanku dhisik uga nganggo jeneng keluarga, Sastrawardaya ning mburi jenenge. Kowe mesti kenal. Mantan majikan. Alasan sing kaping pindho yaiku alasan kepraktisan. Wong jaman dhisik jenenge singkat-singkat supaya gampang dieling neptune.
Malah ana tanggoku dhisik jenenge Mbah Rebo. Terus ana neh lek Kliwon. Iki kanggo gampangno nek arep slametan. Alasan kaping 3 yaiku alasan status sosial sing iso berubah, iso maleh. Budaya Jawa zaman dhisik isih dipengaruhi sistem kasta sosial. Ing ngendi kasta iki iso munggah. Mula kadang antara jeneng lahir karo jeneng sakwise diwasa iso beda. Iki uga isih ditemoni ning jaman saiki. Sakwise munggah kaji misale jenenge ganti ya isih ana. Asmane Presiden Soekarno uga beda karo asma lahire sing asline jenenge kan Kusno. Diganti Soekarno merga wektu cilik sering lara. Nah, sawise diganti dadi waras. Ceritane ngono. Pangeran Diponegoro iku juga asma lahire yaiku Raden Mustahar. Sultan Agung asma lahire Raden Mas Jatmiko lan sapanunggalane. Sangsaya mrene sangsaya modern variasi jeneng Jawa uga dadi akeh kayata Bambang, Joko, Rahmat, Budi lan wis ora sak tembung tok. Ana sing rong tembung nganti 3 tembung. Contone Joko Widodo kuwi 2 tembung, Susilo Bambang Yudhoyono kuwi 3. Nek Bu Mega iku Megawati Soekarno Putri isih nganggo identitas trah. Ya ora ono salahe. Tapi nek Pak Harto lan Pak Karno kuwi mung sak tembung Soekarno, Soeharto. Nah nek Gus Dur wis tak bahas mau ya. Nah nek jenengmu sapa Lur? Nganggo jeneng keluarga ning burine apa ora? Nek jenengku dhewe kesusun saka 3 tembung. 3 suku kata ning tetep ora ana jeneng marga ning burine. Alasan kaping 4 yaiku peraturan. Kait zaman kerajaan, kait kerajaan Hindu, kerajaan Buddha sampai kerajaan Islam, Majapahit, Mataram, terus penjajahan Belanda, penjajahan Jepang nganti saiki reformasi. Ning Indonesia kuwi bebasno wargane nganggo jeneng sapa wae tanpa ana kewajiban nganggo jeneng keluarga. Kayak dhisik kuwi. Dadi kabeh sing tak sampekno mau sabenere ora patek ngefek yen peraturan iki ancen wajibno. Nek diwajibno ya mesti kabeh nganggo jeneng keluarga ning mburi jenenge. Masih ora diwajibno karo negara, tapi wong tuwa diwajibno karo agama menehi jeneng sing apik. Mergo jeneng sing apik iku miturut Komisi Perlindungan Anak kuwi uga termasuk kesejahteraan sosial sing wajib dipenuhi wong tuwa marang anake. Dadi ora agama tok tibake ya. Negara ngatur iki tapi ora mengikat. Jadi cuman apa istilahnya saran ngweki jeneng sing apik. Karena itu dianggap termasuk kesejahteraan sosial. Anake jenenge elek kan sakake dadi bahan buli. Dadi iku mau ulasan saka aku sing coba jawab pitakonan. Soalnya aku ndelok artikel terus ndelok YouTube liyane jawabane kurang greget. Nah, iki aku coba nganalisa dhewe. Kenapa akeh wong Jawa ora nganggo jeneng marga. Muga-muga iso nambah wawasan nanging ora arep mempengaruhi pilihanmu mengko yen arep menehi jeneng anakmu nek. Tapi nek urung kawin ya ora usah susah-susah mikir. Kawin dhisik lagi mikir jeneng anak ya. Intine kewajiban wong tua kuwi menehi jeneng sing apik. Mergo jeneng kuwi selain identitas sekaligus donga. Lah donga lan identitas sing apik kuwi iso marai bocah dadi apik. Ketoke ngono. Matur nuwun wis gelem mirsani. Assalamualaikum.